Halo, Sida makan bersama Rebu Joko. Ya lah kok yo jamnya ini toh. Heeh, aku arep metu anak sekolah ini sebentar aja lo ya. So, siap. Repot banget. Sik Mbak, tak kandani. Apike iki aku nganggo ndi ya Mbak? Sik tak contohi nganggo polos sik. Ora sik motif sik coba ya. Motif iki jenenge kimo, Mbak. Pate kecil, bahannya jersey, ra perlu nyetrika jersey ini jersey kenit, Mbak. Nah ngene iki. Nah, aduh, jarang pun terlima orang gue malahan Mbak. Nah, ngene iki kurang lebih. Nah, iki nganggone kimo. Ngene iki lho, Mbak. Nah, nek iki kimo ki. Apik ra, Mbak? Nah, iki sing ra nganggo Swarovski jenenge kimo wernane sky blue. Nah, opo nganggo sing polos? Sik yo, opo nganggo sing polos apike, Mbak? Kaya apike sing polos ya, Mbak ya? Apik sing motif. Kok sing polos, Mbak? Nah, iki nek sing polos ngene iki jenenge Ripani. Nganggone Swarovski, Mbak. Keren banget kok Rijiso ya. Nah, delok. Tapi iki pete cilik. Wis ya, ngene iki. Apik ndik? Polos wae ya kayane ya. Heeh, selak buru-buru. Za, sida, ya. Ki